Alhamdulillah guys, dhisih nek masak wis mateng, sudah siap kanggo sarapan. Iki dhisih cuma menune sayur lodeh ya guys. Kluweh, terong karo kates karo papaya muda. Tak campur-campur iki guys. Kluweh, kates karo terong. Tapi Pak Sumangi sik ngenteni nengi ngono urung mateng iki mau wis ditinggal ning sawah. Wis mateng wong urung balik ning sawah, guys. Katese lho mateng jerone. Tak telepon kok ijek ning sawah aku. Ya wis. Salvo karo ajange dhisih. Iki ceritane ngeler sego panas, sayur panas tak ler ning lengser guys. Ki engko dienggo ajang ngene. Wis mantap pokoknya. Mantap kali. Ajange lengser diloroi Mbak Pur. Ya Allah, Yung. Iki ngeler sego ning lengser ya? Iya, ning nampan. Ora mergahe tapi mangane gaspol ya, guys. Iso awake ndenok neh kaya huruf O iki engko. Karek gua sampah, terus korah-korah nyapu wis beres, guys. Terus karo iris-iris brambang nggone Mbak Pur. Ndek iki kan dikeki kotepan brambang karo morotuane adike dhisih sing nomor 3 guys, dikeki kotepan brambang. Maksudnya iki brambang gak patek dadi dikeki sak resek gede ngono. Ngene iki kan lumayan kok. Cek sak mene-mene. Dienggo masak langsung kan kena iki. Iki engko nek wis santai diopes-opes terus ditaruh kulkas. Dienggo masak bendino. Akeh guys iki mangki aku termon jipuk sakmene iki tak nggo masak esuk mong gak ngentekno. Ning gone Mbak Pur ngono malah diler ning karung ini. Wes monggo sarapan. Hei. Sarapan. Oh, nasi jeng. Nek mbah kok saiki kok gak kaya nek sayur asem. Sayur lodeh kok. Gak ndelawah ya, kerupuk gak duwe. Kae golek-golek bayak sing penyempret. Endi nyempret ndi? Gulitan iki ketoke ra sehat, ngececeng-ngececeng. Gitu. Ya mbok sempret apa mbok tuku obat? Apa? Teradap. Stradap. Obat daun. Wis karek kowe. Nang sarapan sik nyempret iki kudune sarapan sik. Tenge wareg mambu obat soalé. Semoga sarapan rene. Apa rene wong? Endi lah? Gak kuwi. Iki lho nyawone teko. Iki sing imbuh ki sak lengser iki lho. Wah, lagi engko entek apa ora ngene iki. Lah iya, lah murko. Apa? Nang sarapan sik. Apa rek dimbui? Piro muke piro? 5.000 seneng. Habis iki selain duit 5.000 iki cara dikek 20 10 iki gak patek gelem. Senengane 5.000-an. Lah iya. Nek gak dikakno jero padang iki omahku iki. Iya. Iya, mak suwe ngantek-entek, tante kae mangane karo tante iki mangane tarak, guys. Mangane anyep tanpa uyah, tanpa gorengan. Iya nurupuk. Lagi yo celutak, guys. Penyakite gaprel ae kuwi. Sing asam urat, mbek apa neh? Tambung. Lah ya. Sing bar purik kae, sing bar purik. Yo mangan Waduh, iya deh. Kondange. Ora bubuk karo nek nguwa-nguwa. Ora bubuk. Jangan apik nek ngono. Lho. Astane sing apik. Lho. Lah ngono. Wis adem apa urung iki kudu tak puluk ae tapi Kok ndek mangan. lah segane lah sayure cek panas sik. Nek sambel ku teri, aku nyambel teri. Lho enek sambel ya enek, ndok enek ning tutupan kuwi balur. Balur ya enek.
Bukan Pak Cek. Urung mak ya guys. Lho, lawo iki kuwi asin, tahu, sambel, terus iki telur. Iya kene sih. Tapi aku koyone pengene sayur karo kerupuk ngono tok. Piye purek neh? Oh, dikasihkan Pak D. Pinter. Waduh, waduh. Ngono kok. Ngono kok maringi. Lah. Lah. Piye nek maringi dek karo mlayu ae ngono iki. Mari ngikut. Ngantek-entek tante kae mangane karo tante ki mangane tarak, guys. Mangane anyep tanpa uyah, tanpa gorengan. Iya lho, Bu. Lagi yo celutak, guys. Penyakite gaprel ae kuwi. Sing asam urat, mbek apa neh? Lambung. Lah ya. Sing bar purek kae, sing bar purek. Yo mangan. Waduh, iya Nyelak sore ya deh. bumbung. Kondange. Ora bubuk karo nek nguwa-nguwa. Ora bubuk. Jangan apik nek ngono. Lho. Astane sing apik. Lho. Lah ngono. Wis adem apa urung iki kudu tak pulok ae tapi Kok ndek mangan. lah segane lah sayure cek panas sik. Nek sambelku teri, aku nyambel teri. Lho enek sambel ya enek, ndok enek ning tutupan kuwi balur. Balur ya enek. Bukan Pak Cek. Urung mak ya guys. Lho, lawo iki kuwi asin, tahu, sambel, terus iki telur. Iya kene sih. Tapi aku koyone pengene sayur karo kerupuk ngono tok. Piye purek neh? Oh, dikasihkan Pak D. Pinter. Waduh. Ngono kok maringi. Lah. Lah. Piye nek maringi dek karo mlayu ae ngono iki. Mari ngikut. Dilanjut ya guys, videone iki membalas komentarnya adik Pebrida. Adik Pebrida iki lah mbuh jenenge kok angel Maklum ya Dik, desih iki yo ngene iki, macane iki ora maksude iki ora tepat apa sing sampean tulis ning kono. Nek ku maca yo Pebrida tapi ngundang yo ora ngono yo Dik, kleru. Aku yo ngene iki yo wis tuwek yo piye. Yo ngene iki. Adik Pebrida kuwi komentare sampean tak bales nganggo Viti nggih. Engko nek tak bales ning komentar yo kebeken tulisan malah mumet engko dhisik. Tak bales dengan Viti. Aku maca komentare sampean kok melok sedih banget Dik, ya Allah. Mangmula yo pikiran ki aja digawe maksudnya dhuwur-dhuwur, maksudnya aja sampai digawe tegang, digawe relax, digawe happy. Apa yo iso toh dhisik nek wis kadung ngono yo iya guys. Emang yo aku mbiyen yo ngono wong tuwek-tuwek ngono ku yo do ngomongi, do ngandani, do maringi saran, tapi nek gak tak pikir-pikir yo tenan, nek gak diunggahno didono yo tetep dadi penyakit. Emang yo tenan guys kuwi. Komennya adik Pebrida. Kuwi yo ngene guys. Saya juga lagi kambuh asam lambung naik niki dhisik. Rasanya mual, aras-arasen, kadose memang lagi banter pikiran. Yo emang gak kena dibohongi, guys. Pikiran ini gak kena dibohongi. Jadi pikiran sekali jelek, sekali apa kuwi mikir nganu ya tetep asam lambungnya ya tetep kambuh. Ki nek wis duwe riwayat asam lambung, duwe riwayat tensi tinggi, duwe riwayat gula darah, ku yo emang yo langsung jelek yo langsung kambuh. Gak kena dibohongi, gak kena dipungkiri. Emang yo tenan.
awal mula tukule penyakit kuwi ya kok awake dhewe, kok pikirane dhewe. Lah nek jenenge wong isek normal ya tetep isek mikir ya guys. Wong ora mikir kira wong sing wis lepas pikiran ki wong ODGJ guys. Kuwi lepas pikiran. Nek wong isek urip iki tetep normal ya tetep ijek mikir ngono lah, tapi ya kudune iso ngunggahno ngedono. Dipikire iku mang ya secara relax, secara happy ngono lho guys. Ya dipikir jenenge menungso nek gak mikir ya guys. Tapi adik Febrida ki yo sakno lah jerene ayahe ki wis meninggal dunia. Apalagi sejak bapak saya meninggal setahun lalu. Doain ya DC, semoga saya sembuh, sehat, segera dipertemukan jodoh yang baik, gemati, turah-turah rezekine. Amin, amin ya robbal alamin. Semoga sehat juga untuk DC sekeluarga dan kita semua family online. Amin ya robbal alamin. Doa baik kembali baik nggih, Dik. Tak panggil Dik lho nggih, ngontang apa kuwi jenengan pegawe. Aku kadang ngono kuwi yo repot yo guys, tak panggil Dek, Mbak, ngono kuwi kadang Bu Guru barang ngono kuwi aku ya Allah. Pokoknya sepurane nggih, minta maaf yang sebesar-besarnya bila DC kuwi ngelamak atau piye ya guys gak sopan manggilnya. Manggil lagi terlalu ngelamak, kan juga ngerti toh nek family online ki anak sing dadi bidan, anak sing dadi guru, anak sing dadi pegawai apa kan DC juga ngerti. Ya sepurane ae nek dhisih enek klera-klerune ya guys. Wis tak panggil Dik genang-genang, pokoke tak anggap kaya anake dhisih dhewe ngono kae nggih. Jalan satu-satunya itu ya kok pikirane dhewe Dik. Makane mikir ki ya aja terlalu banter. Apa meneh kok sampean wis ditinggal ayah tercinta. Wong ki nek wis ditinggal selama-lamanya ya guys, sama orang yang kita cintai, sama orang yang kita sayangi. Desih ki yo belum pernah merasakan guys, soalnya orang tuanya Desih masih genap, masih utuh. Tapi aku wis iso mbayangno betapa sedihnya wong nek ditinggal bapak atau ibuke yo guys. Ijek butuh dampingan apa meneh Mbak adik Febrida iki kok belum menikah. Dadine sik butuh dampingan orang tua. Yes, tak doakan nggih semua family online tanpa terkecuali sing lagi gerah, yang lagi sakit, pokoknya semoga cepat sembuh seperti sedia kala. Isane DC yo cuma mendoakan yo guys, mendoakan dari ini semoga doa-doa diijabah karo Yang Maha Kuasa. Diijabah ya guys, muga-muga diijabah dikabulno karo sing gawe urip. Muga-muga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane, dilancarno usahane ya guys. Muga-muga usahane do sukses, do diparingi lancar, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, seluas samudra ya guys ngono kae. Yo piye meneh yo pikiran ki anger digawe kebanteren yo ngono kuwi. Yo aja sampai mikir banter-banter, yo mikir Dik, tapi aja sampai kebanteren pikiran nggih. Engko nek awake dhewe mikir kebanteren terus awake dhewe jatuh sakit, terus bagaimana nasib terus sing wis meninggal, rak malah ora nek sing mendoakan nggih. Nek wong mati kuwi ibarate kan arep-arepe cuma doa ya guys, cuma butuh didoakan. Semoga sing ditinggalkan ya sedih, jenenge wong ditinggalkan orang tua tetap sedih ya guys, tetep piye yo eling terus, angel arep apa ki nglalekno ki yo angel, apa meneh kok agek 1 tahun. Wong kadang sing wis bar sewune, kadang sing wis 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun kadang urung iso nglalekno yo.
Desih ki urung iso piye ya, guys. Piye yo, urung ngalami tapi wis iso ngrasakno. Soale orang tuanya Desih kan masih utuh. Dadine enek wong sing ditinggal wong tuane iki betapa sedihnya ini Desih wis merasakan kok, guys. Wis merasakan soale maratuwane Desih iki loro-lorone ya wis gak enek kabeh. Begitupun iku meskipun apa maratuwa tapi ya wis tak anggap karo wong tuwaku dhewe. Iki tak sampi petik-petik sayuran iki, guys. Sesuwen karek satset. Muga-muga yo ndang do diparingi sehat. Wong Desih yo isane yo mendoakan. Sampean yo ngono yo, guys. Isane yo mek berusaha karo berdoa, muga-muga doa-doane diijabah karo Gusti Allah, diparingi sehat selalu, diparingi panjang umur. Muga-muga yo adik Febrida kintang entuk jodoh, segera menemukan jodohnya, segera mendapatkan jodoh yang terbaik, yang soleh, dan sing iso menyayangi keluarga, menyayangi anak dan istrinya. Muga-muga dikabul karo Gusti Allah ya, guys. Semua family online nggih tanpa terkecuali sing urung entuk jodoh nggih ndang dicetekno jodone, ndang dipertemukan jodohnya. Sing lagi sakit semoga ndang diangkat penyakitnya, diparingi kesembuhan, diparingi sehat koyok sedia kala ya, guys. Diparingi sehat koyok mau neneh. Sakno, guys, aku ki kadang sing karo Ibu Endah Jihan ki yo ngono. Keluhane ki ya Allah, Dek, kok sampean iso mari total, iso sembuh total ki piye toh, Dek, ngono. Aku lah ket mbiyen yo berusaha, guys. Yo pengen ngerti wong sehat, praput rono rene ngono kuwi yo pengen. Terus aku berusaha, oh iya yo. Pikiran ki nek di apa? Pikir terus sepaneng ora diunggahno didono ku yo akhire yo tumbang dhewe. Awake dhewe yo tumbang. Dadi awake dhewe wis merasakan sakit, ngrasakno lara, nek pikirane dhewe yo gak digawe seneng, gak digawe happy, penyakit ku malah menjadi-jadi. Dadi kene iki wis ngrasakno lara, tapi kudune pikiran ki happy, digawe seneng, dadi melawan penyakit ngono kae lho, guys. Aku ya ngono, biyen ki lara ki ora trimo 1 bulan 2 bulan, 8 bulan ki wis keluar masuk rumah sakit, wis ora kaya Desih urip sampai sekarang iki, guys. Tenan. Sampai alah wis pokoke iki duwe harapan hidup ki sampai wis tipis setipis tisu. Lah piye wong lara angger krungu apa wis semaput, wis apa gak sadarkan diri, wis ngono-ngono kuwi. Dadi pikirane wis dodon, wis ora mikir teko marik-marik, maksude ki wis halah ya wis ngono kuwi ngono ae. Aku dhewe iki lho, guys, pikiranku dhewe ya ngono. Angger enek wong meninggal ngono kuwi ya wis halah, aku angger jarak 3 hari 7 hari ndra ya wis genten aku ngono. Aku wis pasrah, guys, wis pasrah karo Yang Maha Kuasa. Dene aku diparingi sehat ya alhamdulillah, dene takdirku nek wis diparingi semono terus sampe piye meneh. Jenenge menungso ya, guys, isane ya mek nyuwun, berusaha karo berdoa. Muga-muga ya diparingi njaluke iki ya njaluk umur panjang, njaluk sehat. Karepe menungso, tapi kan takdir kuwi ya. Waalaikumsalam. Nduk, pentol. Pentole iki sing pentol ayam karek saiki dicampur jadinan. Walah kakean pentol tepunge gak seneng aku, Is. Pentol ayam entek. Iki mang piro? 5. Waduh, mang nek pentol ayam entek tumbahno 2000 ngono ae to. Pak J ngomongin ngono to, Is. Lah iya, lah nek ngene iki kewareken pentol tepung, dadine malah gedhekno wayut iki kok. Ya wis makasih ya, Mas mbahno Pak D. Apa? Lho, gak maksudnya uangnya dikei Pak D. Lah kowe gak dikei? Kabeh ditumbasno. Oh, ya wis.
Makasih. Lah mikirku kan nek pentol ayam 4.000, pentole tepung ki 1.000 ngono kan sedengan. Lagi kok akeh pentol tepung. Ini kok ape diet ya, guys. Wis ra iso diet. Enek panganan apa ya wis kudu tumbas. Ya wis ngono kuwi mangke sarane Desih. Muga-muga Adik Febrida dan Ibu siapa ya guys lali Endah Jihan dan semua family online sing lagi nandang gerah ngelu sing lagi sakit nggih muga-muga ndang diparingi sehat, diparingi sembuh seperti sedia kala. Sing wis nonton konten Desih nggih, pokoknya semuanya tanpa terkecuali Desih cuma bisa mendoakan doa baik kembali baik, muga-muga yo diparingi sehat selalu yuk guys, diparingi momong anak putu sampai kaken-kaken lan inen-inen sampai maut memisahkan kita. Contohnya Desih lho. Pak Suwe sampai mbiyen ki pikirannya sampai down guys. Nek emang bojoku ki sek kenek takjak mergawe, ijek kenek takjak ngomong anak. Pokoknya kaya ibarate Desih karo bapake Desih ki kaya nemok emas sak gunung. Aku ki mbiyen wis parah lho guys. Parah asam lambung iki wis kronis, kritis, dicampur apa kuwi penyakit apa guys kandungan kemih iki infeksi. Jan wis luar biasa, rasane lah ya luar biasa. Nek tak bayangno malah keingat-ingat zaman waktu Desih sakit. Tapi iki 2008 guys, tahun 2008 Desih iki tase kalau sampai saiki sing tas ke rumah sakit kuwi sek guys. Ndeknane omah iki pas diumbulno kuwi temok dompet-dompete apane ngono kuwi apa nota-notane oh berarti untuk kula ke tahun 2008. Nek biyen ya wis gak ngrasakno ki tahun pira delalae kok enek tas apik kok tulisane Rumah Sakit PKU Cepu Muhammadiyah Cepu ngono guys. Walah Desih pernah sakit iya tak eling-eling 8 bulan ki masuk keluar masuk rumah sakit wis gak ketung. Pokoknya intine ya wis piye ya kaya wong nemok emas sak gunung jere Pak Suwi. Wis gak kaya masane wis gak kaya Desih sekarang ngono lho. Masane wis gak kaya wis ora kenek dimong ngono guys. Wis ora kenek dijak ngomong anak putu, tapi alhamdulillah nek sing kuwasa ki masih maringi Desih sehat nggih, maringi Desih panjang umur ya cek dipertemukan dengan cucu mantunya Desih. Maksudnya cek iso ngomong anak putu ya guys. Manglo awake dhewe kan cuma manusia biasa nggih. Isane ya mau donga karo nyuwun terus karo berusaha. Ya gak liya-liya pokoke wis kuwi. Nek nyuwune iki ya nyuwun sing apik-apik karepe menungso kan yo ngono yo guys, njaluk sing sugih, njaluk sing ape tuku apa yo enek. Lah pokoke yo jenenge menungso nggih. Tapi nek awake dhewe iki gak pandai-pandai bersyukur, lah mbok rezeki sedina ki 1 juta 2 juta nek awake dhewe gak bersyukur yo padha wae guys. Rezeki ki akeh sithik ki wis enek sing andum, wis enek sing bagi. Jadi rezeki ki wis gak ngarah ketukar, ki rezekine Desih terus ketukar ning wong liya wis gak enek ceritane. Rezekine Desih hari ini cuma segini ya wis tak trimo, wis tak tampa, tak syukuri. Aku wis alhamdulillah awakku diparingi sehat, iki wis alhamdulillah tenan guys. Sehat ki nomor 1. Meskipun duwe iki ibarate suatu contoh ya ibarat duit ki kok sak koper. Sak apa? Miliat-miliatan nek awake iki diparingi sakit kuwi lah yo sedih guys tenan. Kene iki yo bolak-balik iki belum merasakan tapi nek ngingetno wong sugih kaya ngono arep tuku apa sampai ibarate turah-turah dhuwit pengen mangan apa ibarate keturutan apa tapi kadang wong sing ngono kuwi malah mame iki do tarak guys. Mame iki kaya ayam potong gak entuk jeruan, gak entuk godhong sapah, gak entuk kacang-kacangan, gak entuk sembarang kalir wong nek wis kena asam urat, kolesterol darah tinggi, gula,
mame cuma apa? Ya cuma ngono-ngono kuwi ae. Makane dhisik iki tetep bersyukur meskipun dhisik kuwi lauk pauknya sederhana, mame cuma ambek sambel, tapi nek awak iki diparingi sehat yo guys, tetep mamem mbek apa iki rasane yo seger yo nikmat, menikmati apa sing pemberiane Gusti Allah sing diberikan Gusti Allah ki emang ya jatahku wis ngono nek guys. Dadi ora piye ya wong cara mono dikeki mangan enak nek koyo dhisik iki lele yo gak doyan, bangsane gurami, kepiting, bangsane iwak-iwak kali sing ngono kae lho guys, apa? Iwak kali sing gede-gede ngono kae yo ngono kuwi yo gak doyan iki guys diapakno. Yes bersyukur intine yes karo sambel-sambele nek awake diparingi sehat. Yes ngono ae nggih pesene dhisik buat adik Febrida dan Ibu Endah Jihan, semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane tanpa terkecuali nggih semua family online dhisik gak pilih-pilih, ora tak sebut satu persatu semuanya tanpa terkecuali yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri. Semuanya semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, doa baik kembali baik yo guys. Donga dinonga kene kan dulur online kenale kok YouTube dadine yo sedulur online kabeh ae dhisik gak nyebutno satu persatu. Muga-muga diparingi sehat, rezekine lancar, usahane lancar, sukses, diparingi apa kuwi anak putu sing do gemati, sing do open karo wong tuwek ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ngono nek dhisik sekali omong gak enak enteke guys, menitane sampai turah-turah.